Saged kejayaan ini lampahipun sukses jadi Mbok Sri Atun pikantuk margining kasuwargan saha kasampurnan jati. Sarik lan sandi luputa denganing tawang-tawang jagat dewa Bathara yuwang jagat pramudita bawana langgeng ingsun prasetya panata gama kang jumeneng suksma sejati kang ana ing telenging ati kang dadi lajering jagat raya kang dadi pancering urip madhep marang Bathara yuwang Buddha. Bukti pekertining gesang ingsun pribadi yaiku sejatipun manungsa kang wujud kang sampurna jagat dewa Bathara yuwang jagat pramudita bawana langgeng pitah punapa kemawon ingkang wonten pasamuan ngriki ingkang kasat netra utawa ingkang boten kasat netra sumangga sami sarengan manembah bekti dumateng Sang Sangha pasamuan suci para Arya ingkang tansah kapuja dening para dewa manungsa. Om sembah sungkem hamba kunjuk ing arsa panepun Sang Hyang Guru Jagat Nata panutan kang murba amisesa Sang Hyang Adi Buddha Yuwang Maha Suci sumber gesang saindhenging Tribawana saking lumuturing sih paduka mugi paring kasampurnan dumateng suksma sejatinipun suwargi Mbok Sri Atun. Ingsun ngayom dumateng Guru, ingsun ngayom dumateng Idam, ingsun ngayom dumateng Buddha, ingsun ngayom dumateng Dharma, ingsun ngayom dumateng Sangha, ingsun ngayom dumateng pengayom Dharma. Ngawitnamastu Rama Sigam Luputa sarit lan sandi, luputa denganing tawang-tawang jagat dewa Bathara yang jagat pramudita bawana langgeng. Om Wilaheng rubung kuning sekar kencana Sri Lulut Jalma Katut Sri Sedana Temuruna Sun Amuja Sun Amuji sarining bumi Sun Amuja Sun Amuji sarining langit Sun Amuja Sun Amuji sarining mujudaning jagat jagat dewa Bathara mugi suwargi pikantuk kasuwargan jagat dewa Bathara yuwang jagat pramudita bawana langgeng. Om Wilaheng ana muja geni saka wetan mlebu jayaning Saturnia mlebu supataning Bapa Piyunira dhewe mlebu supataning Maha Tuwanira Lanawagem mlebu supataning Sedulurira Bawana mlebu supataning awakira dhewe mlebu sakaing lara denda mala cidra dulakaning badan suksmane suwargi Mbok Sri Atun lenggah kanthi setata asta katumpangaken wonten pangkon pasuryan madhep mengajeng mandeng pucak pucuking grana
nutupi babahan hawa sanga ngukut panca ndriya nenuwun dumateng Hyang Suksma amprih katekan kang sinedya. Karmanipun